Guys, welcome to Eri Pangis channel. Oke, lanjut lagi yo. Lakukan mes konten latihan. Lagi kayak nyorait. Tetap sampai iki bul. Itu. Oke. Nantikan golek cewek. Yo, golek cewek. Cari jodoh, cari mantuwe mama, yo. Lho. Dorong dioprai zamanmu. Iya, rek. Oke, paling enak dhewe nyoret. Bakal tak vlog ini ae ben kalian kangen. Oke? Lek kangen iso di-follow, DM. Oke? Sampai ngerti, cocok dan kok malah promosi mantu. Ya wis lah ngono ya. Dilanjut. Mari aku tahu dhewe nyoret. Kok bakal di syuting nang iki kameramen ini. Oke, siap. Siap. Subscribe ora ben aku dibayar. Sementara gratis sih guys. Kalau wis jebles baru tak bayar. Oke? Siap. Langsung OTW. Bye bye. Cus.
tak tutup to ya, lek Johnson iku tutup. Gak ngerti. Agaknya dodol wong iki. Lah iki lho Bu Johnson. Oke. Kak ketok itu. Ya tutup guys. Tutup. Gak apa Bray. Tutup guys iki lho masih tutup. Mas. Kak bos tadi nyurit nang ngene dalan iki ae. Loh. Kan balik. Dalan iki. Sepi banget, sepi banget. Oke, sik. Lo anu tak setting mana guys yo. Oke. Iki mandi dhisik karena lumayan panas suasananya. Enggak helm sik. Oh iya. Tak ditoki yo nyoret ning sangu apa iki lho. Bungkusan. Dadi mau nang ATM. Njupuk duit kaya-kayaan ya kayak tuku es gunuan. Mek gawe tuku ngene lho, guys. Nang ATM mau njukuk duit ku ngeri. Temen. Dadi itu gue mek ngene, digawe sangu nyoret. Lho ngene tok. Iki dalam nunggu nang kene. Lho gawe nang kene iki. Lho. Sini lho nunggu mek. Nah, iki. Halo. Oh, Beku nang di jare gak tembus ya. Hah? sampah. Ono proyek nang kono. Gak apa irune? Bongkari, Mas. Iki kok katen lho ya. Omong-omongan penting. Oke. Iki kotor, guys. Wis sangune ngene ae. Saponi, Mas, saya, Mas. Iki sarungan, guys yo. Karena celana guys, celanae teles kabeh. Los enak, isis. Wis lak ngono, tak lanjutno ngombe es engko bakal tak syuting maneh. Oke, cut. Oke, guys. Karena suasana sepi ngene, ya wis nyoreti mek ngene tok. Lungguh-lungguh kabut gak jelas ngene iki. Kodok, Mas ya. Hah? Kodok. Golek kodok, guys, lana. Arek gece. Oke, iki es yo sentek. Es sentek plastikane. Ya. Ya wis lek ngono, guys. Oh, sentek. Ya. Oke. Wis. Mari ini aku tak OTW balik. Ojo lali yo. Di like. Terus lek ono request vlog lain apa jaluk konten lain iso dicoret-coret nang isor nang kolom komentar. Ambek ojo lali sing paling penting di subscribe. Ya, subscribe. Oke? Wis. Oke guys, iki aku ambek gembul wis OTW balik. Yo, karena suasana sepi. Gak ono cewek, guys. Kano cewek, kano iku. Kano calon mantu mama. Oh iya. Kano calon mantu mama dadi wis balik ae. Wis nyoreti ngene-ngene ae yo. Terus tak tutup kok ngene guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke, jangan lupa di subscribe Eri Main Channel. Bye bye.